Kinarya Tombo seneng-seneng saiki nembange. Lah monggo. Niki diaturi napa? Karo ditaturi Mbak Sinta karo gendeng kancane men adil. Oh dadi komanan kabeh. Nggih. Men komanan kabeh. Nika diparingi kenang-kenangan bebas napa pripun? Bebas monggo kenang-kenangan menapa menika Mbak Sinta? Menika katuran Setya Tuhu mawon. Oh Setya Tuhu. Kunjuk kagem Koferi. Oh. Heeh. Setya Tuhu apa-apa liyane? Sing rame. Apa? Oh Jawa Timur. Kok Banyuwangi neh? Monggo diaturke. Monggo, siap. Kenang-kenangan kunjuk Koferi kelawan Mbak Santi ya. Pun bebas. Bebas Setya Tuhu mawon, Mbah. Setya Tuhu. Langsung ke mawon Setya Tuhu. Tuhu. Langsung mawon. Pelok, Mbah. Pelok Setya Tuhu. Dadekku setyane Koferi dan warga masyarakat. Warga mriki dan ingkang garwa. Kang garwa Ci Santi. Nggih. Aku kang setya satuhu meti yen nganti saiki Dikancani sinden. Gayeng. Mbak Dita. Lakumu ngerti tara aja ditinggal kabudayan ketimuran ing jaman
kok yo sing eling iku budaya lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kabudayan ketimuran kok yo sing eling iki budaya tebet. Wah, rancak sanget nggih Pak. kaya pinara. Coba iki dibacotake. Nyuwun karo Mbak Dwi coba. Wah, siap. Diunggahke nyang pepanggungan. Ibuke awak. Ya, Mas. Spot. Spot sol. Wilujeng dalu Ibu. Sugeng dalu Mas Nanda. Apa yang dicita-citakan di tahun 2025? Cita-citanya sehat, Amin. selamat, Amin. semakin dicintai suami, Amin. Panjang yuswa. panjang umur. Biasanya mboten cinta no. Cinta, Oh. semakin. Semakin cinta Ya. lagi. Nek cita-citane riyen apa? Cita-citane kula semoga se-Indonesia Ya. barokah, makmur, Amin. Rembang yo makmur, awake dhewe sehat, yoga-yoga nggih sehat. Dayanipun sing Amin. dirawuh mriki nggih sehat sedaya. Amin ya rabbal alamin. Ya. Cek. Menika tetembangan permintaan nggih kathah sanget nggih, Pak. Nggih. Iki pamundutan pirang-pirang. Ning coba iki tak penehi kebebasan dhisik. Nggih. Nah, ning iki mau kadang-kadang saka Peladen ngersake caping gunung Mbak Dwi. Oh. Pak Cep Kaliori sak Wadyabala nggih ngersake caping gunung. Nggih. Iki kadang-kadang saka Sulang ya kepareng rawuh. Saka Bencili sak Bencili. piturute. Wah, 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 Saka wah. nggih. Oh, saking pundi nggih? iya kepareng rawuh. Sulang. Oke, wonten. Nah, kadang-kadang Sulang iki pirang-pirang. Ngotek nggih Rencang-rencang rawuh. rapi ugi sami rawuh wau. Injih. Aturaken salam Mbak Limbo. Salam rapi 5155, semoga selalu 10-2. Kode ten Link ya. D11 BXI. JZ11 BXI. Ngaten nggih Mbak Limbo ngaturi caping gunung. Ngaturi caping gunung Oke. mawon diaturake uga kunjuk menjani Mas Ferry Mbak Santi. Oh ngoten, Ah. caping gunungipun nggih nderekaken. Mboten usah bawa nggih. Nah, ora usah bawa wis. Mboten usah bawa. Men sindene oman kabeh wis saya Nggih, dalu we. Nggih. Monggo, monggo. Ugi katur kadang-kadang WFC matur sembah nuwun rawuh. Ibu. Kadang-kadang WFC Matur suwun sanget. selalu semangat pecinta wayang Indonesia. Luar biasa. Mas Karno dan kawan-kawan kepareng pinarak lenggah.
tenan. Monggo Yayi. Sakar bisa Kamplengke sing seru. Sing ngentekke sego 3 piring ya iki. Gayeng tenan.